Mula antagonise kuwi tetep padha karo biyen. Ratu Simbar Manyura sing biyen iki ketemu nalika Pathek Menyura karo Antasena, banjur diundurke karo Antasena iki balas dendam mau diperangne karo Dole mau. Heeh. Ya mantan wayang ning manah ilang dalange Ki Sabda Kesawa. Ha iya ngono. Aku. Oh iya lali. Sekedhap mumpung niki tasih lenggah, bapak-bapak ibu-ibu niki wonten tali asih saking Madangkara lan Caksi Lovers. Mliginipun ing sepisana dhumateng Pak Margono tasih lenggah Pak Margono. Kali Bu Sri nek tasih niki wonten kenang-kenangan kalender saking Madangkara. Nggih. Ibu Kesi disiarke Bu Kesi, sampean Bu Kesi. Bapak Ibu, monggo ingkang ngersakaken kalender. Tapi mung terbatas, namung 20. Kaosnya khusus Pak Margono kali Ibu. Ayo Mbak Kiki diterima. Nggih. Iya, dilempar aja. Nggih. Dicaosken ning kono medun. Pak Margono pundi ta Pak Margono? Pak Margono bangun, Pak Margono bangun. Nah, nika. Lah niki Pak, ten tali asih Pak. Mangke kaose iki nggih telesan pas apa tilik brambang. Iya, nggih. Pak Margono mriki Pak. Nah niku Pak Margono niku. Kaos Mbak Kiki niku ada 2 kaos dan juga 1 kalender khusus untuk tuan rumah. Nggih. Mbak Kiki berdiri Mbak, kamu Mbak ayo. Nggih. Nah niku kalendernya mau cilik Pak nggih. Ning sawula rezekine akeh niku. Nggih. Kaose nggih namung mekaten menika minangka tandha tresna ucapan terima kasih kula sak kanca Madangkara dhumateng panjenengan. Mugi-mugi jenengan tansah pinaringan bagya mulya slamet ing akhirat. Ngoten nggih Pak? Nggih, matur nuwun Bu, matur nuwun. Monggo mriku didum mriku tanggalane. Nggih. Matur nuwun. Wis ya Bu Kesi sampun. Ampun, oke, nggih monggo dipun dung sing rata wujudipun namung mekaten mung tandha tresna. Ha iya, nggih. Yo, rono yo. Yo tak derekake. Nyak langening kalang dana gelara pandra moncar mapan sakidule desa Manahilan wewengkon Eka Cakra wonten dusun alit ingkang nama Dusun Sidaremeng
ing wanci siang sepi mampring parandene wanci wengi gayeng gumarenggeng para priya ingkang ngumbar maksiat omben-omben turut dalan keplek dadu ambengok saru pisuin grindil bareng keluwen mbeleyasu ana wis malih sarwa prasaja murup ublike uripe kawis tinggal sarwa kekirangan nenggih menika ta warnane Nyai Samirah ingkang nembe nimbali ingkang putra nenggih priya ingkang gagah santosa Birawa Sang Janaraga mangkono kawijil pangandikane mecah dumateng sepine kang swasana saranane wong yen luhung tak lopo kurang kuling eling ngosolah jatni anakku nggih Janaraga ana dawuh apa Simba mumpung dina iki kowe bali dasare aku dadi ibumu duwe kewajiban nuturi lan ngelekake marang kowe supaya dadi wong becik pakartine lan apik tumindake kowe tak kandhani ya Janaraga pangeran kuwi nitahake menungsa ana alam padang wis ginaris anut kelawan adiling kodrat Gusti Kang Maha Urip kuwi maringi urip marang titah wis dicawisi penguripan lan jatah rejeki dhewe-dhewe dene supaya menungsa antuk rejeki kudu tinuku sarana budidaya sarta ndedonga dene carane budidaya menungsa kudu nyambut gawe anut kabisane asile mbuh akeh utawa sithik sing bakul liwat dalan sing bener aja nganti nerak aturaning agama lan ngrugekake marang wong liya mergo rejeki kuwi yen entuke liwat dalane kang nista upama dadi panganan dipangan malah dadi sumber lara lan ora ana critane wong tumindak nista kanthi srana budidaya utawi golek dhuwit bisa nentremake marang pikir Yer Janaraga dina iki wong desa manah ilang padha goreh rasane merga anane Durjana utawa maling sing meh saben bengi nyolong bandane kamula nadyan to maling mau durung konangan nanging aku wis ngerti aku wis sumurup sing dadi Durjana ora ana liya kejaba kowe anakku Nger Janaraga mula dina iki aku njaluk kanthi banget dharma merencung cupeten gaweamu sing nista kaya mangkono wong tuwa ngendi wae ora ana sing udan kelawan anake supaya dadi maling dadi Durjana kuwi pisan pindho ora konangan nanging suwe-suwe mesti bakal kadenangan merga pangeran kuwi ora bakal ngridani tumindak sing culika kaya jeneng sira Janaraga matur nuwun Simba
Kowe wis ngelikake karo aku mergo gedene rasa tresnamu marang anak. Ning ndak rewangi dadi maling iki mergo aku duwe gegayuhan sing luhur. Aku pengin dadi wong sing piguna tumrape negara lan ngangkat derajat kamulyane Simbok. Apa sing ndok gayo Janaraga? Aku pengin dadi prajurit. Aku pengin dadi Sentana Praja. Aku pengin ngenger marang negara Ngamarta. Aku kelingan biyen Pandhawa sing bisa nentremake Eka Cakra merga saka kamurkane Prabu Baka biyen. Aku kepengin suwita marang para Pandhawa. Yen pengen dadi prajurit kenapa kowe kok malah dadi Durjana? Mongko maling kuwi musuhe negara nggih. Simbok kudu ngerti. Wong arep nglamar dadi prajurit kuwi ora mung sangu kepinteran lan kasantosaning raga, nanging kudu duwe dhuwit. Jaman saiki yen ora duwe dhuwit, ora bakal ditampa dadi abdi negara, Mbok. Panjenenganmu kudu ngerti. Aku dadi maling nglumpukke Brana Picis kanggo srana aku men dadi prajurit negara Ngamarta, Mbok. Ya kaning kalangguan negara Pancalon sareng Capor kuwi. Timan lakakonang suram sorotetan padang kasar lan padaring purnameng gekono dasare mangsa katiga batu Pak. Anakku ngger Janaraga. Pupusan gegayuhanmu dadi abdi negara. Nadyan to niatmu ki apik nanging caramu sing ora becik. Mbokmu luwih marem lan tentrem. Yen kowe nggarung luku dadi wong tani nadyan to asile ora sepiro. Nanging bisa nentremake rasa ngger Janaraga. Wis, Mbok. Kowe ora perlu ngelikake karo aku nanging dadi Durjana kuwi dosa sing gedhe lho nggih. Yen nganggep dadi Durjana dadi maling dosa sing gedhe, aku tak takon. Gedhe ndi dosane karo pejabat sing gaglak bandane rakyat kae? Pangapuramu Simbok Samira. Yen liyane bab iki aku ndok elekake aku arep manut bangun miturut ing reh dawuhmu. Yen perkara Janaraga dadi maling aja kok penggak. Aja kok Simbok sing ngimutake dewa mudhun nggo gawan bledhek aku ora bakal leren anggenku dadi maling sadurunge mlumpuk branaku. Kabar sing sumebar warta sing rata dina iki manah hilang arep ana wayangan. Aku iso nggambarake mesti wong manah hilang kabeh do metu saka omah kabeh do nonton wayang ing wanci bengi. Sakjroning wis mane wong manah hilang kotong tak grogotan tak colongi bandane.
Nek wani kalang yo nagara pangga yang nijaning talaga kati langit maambang tanpa sulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur Ndara Arjuna kepiye Kyai Semar ingkang nembe rawuh wonten ing Manahilan menika sang dalang sabda Kesawa saking Giri Wulung. Nuwun pangapunten Ki Dalang Sarawudika. Kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuan-tuwa kunju. Inggih Raden Arjuna sanget anggen kula nampi dening ngantos semanten sih kadarman ingkang ndika paringaken dumateng kula. Ngaturaken kawilujengan Ki Dalang wonten ing dusun kula Manahilan mriki. Kula ingkang dipun sepuhaken wonten ing mriki nami kula pun Demang Ijrapa. Inggih wilujeng niskala Ki Demang boten wonten sambikala setunggal napa. Menapa Ki Dalang semunipun cuwa ing penggalih nalika semanten kula matur bilih pagelaran dipun gelar mapan wonten ing kasatriyan Madukara sakmangke kedah kula boyong mapan wonten ing Manahilan. Aduh Kyai dadar pisan boten wonten ceceking raos gelo lan kuciwa. Jernyatanipun kula menika dados dalang namung milih lan nderek pikajengipun sinten kemawon ingkang nimbali dhumateng kula. Malah mapan wonten ing Manahilan papan ingkang asri kados mekaten cedhak kaliyan para kawula kula kepengin ngrembakakaken wujudipun budaya wayang supados langkung dipun tresnani kaliyan sagung para kawula dasih. Syukur menawi kados mekaten. Lah ndika sak kanca sak rombongan badhe ngersakaken dahar riyin napa pripun? Mboten, kula sak kanca menika mboten nate maem saderengipun rampung wayangan.
Dados menawi dugi wonten ing papan ingkang tinuju dipun tawani menapa kemawon mesti sami gedhek. Yen dipun peksa malah mangke malah kuwur baliwur anggenipun badhe nabuh gamelan. Merga pengrawit menika ugi sinebut wiyoga. Wiyoga niku tegesipun semedi tanpa benten kaliyan tiyang ingkang nyambung raos kaliyan ingkang maha kuwaos. Niki enten rokok grendel kersa nggih rombongan jenengane kok. Lek nika napa-napa purun patone kena disumet nika niku. Lah nggih. Kebuki dalang mangke nyambut damel mayang sedalu natas nggih mboten kersa daharien mboten nggih matur nuwun mboten. Matur nuwun sanget. Nggih. Gandeng menika ingkang kagungan hajat Ndara Margana kaliyan manten kekalih Ndara Antasena, Ndara Dewi Manowati sampun seba. Dasaripun menika sampun jam 09.00 menapa langkung prayogi wayangipun enggal dipun wiwiti. Sorote pandhan sumuluk hamadangi jroning pasarean menani wadana ramu-remu kalingan angrangan sang biak manahen kong sumungkem ulin manah hilan padang jinglang langit biru resik bareng sang Anoman prapta sawyang gotong nata Ndrawati nganedeng nandang ruga sakala mendung ireng anggaweng satemah jawah riwis-riwis jagat saisine kaya melu bela sungkawa mulat nata Ndrawati ingkang nandang ruga langkung-langkung sang Harjuna kembeng-kembeng kang netra ngalumpruk datan darbe karkat hamung angrangkul dumateng angganira ing nembe nandang gerah paduka menika socaning ratobaring jagat pangejawantaing diwa parandene ngantos nandang ruga gilang-gilang prasasat kados punarpa kadimekaten Koko Prabu monggo mlaku Koko Prabu Kakang Semar iki lelakon piye
sajroning Janaka seneng-seneng mergo duwe gawe mantu nyawang kahanane Kakang Prabu. Bae awan malah campur sarian niku pripun? Ya napa-apa lho napa-apa ya teknise ngono kuwi. Aku karo kowe lak yo milih karepe Ndara Arjuna ora apa-apa. Lah kowe bati 500 iki. Kula tak mucuki kemal. Ora iso. Iki ora sembarang dalang mucuki ora. Kaya apik-apik pucukane. Kula tak perang cakil. Renek perang cakil iki lakon tos kok perang cakil ora. Wis tengen teni mangsa kala sapa ngerti lek Ndara Manowati njur bobot babaran ku njur kowe diundang sapa ngerti. Weh ngono mundur sik. Urung bejo ngene tegese. Sing sregep tirakan to. Lho pun tirakan bendina. Elok apik kuwi. Mergo nggih bendina mboten enten sing dipangan. Lho tirakan kados mekaten. Gebyakan ning omah dhisik. Dipamerne tangga teparo. Kula gebyakan teng omah mayang dhewe kula ragati dhewe enten lek ping 17. Andi omah kula entek kendaraan kula entek nggih gebyakan kurang akeh. Jenenge ngono gebyakan minimal ping 20 ya. Ono mundur. Iki piye to wayangan malah timtrem kaya ngene. Sawangen kowe iki aja ngawur, Bagong. Apa? Sesembahmu Ndarawati digendhong Anoman mrene mergo nandhang gerah. Lah ya. Kresna kok ya iso lara ngono. Ngono ya alah lek enom biyen wedokan ae. Yo bareng tuwek merot cangkeme ya ampun. Kedhep sisih. Ngene ngunduh wonten karti karma ngono kuwi. Bagong ora mingkem lambe tak sigar sirahmu. Mboten caket menten. Bret. Tenang. Bret. Kok piye Kyai Semar? Monggo pelatih renggang sawetawis. Ki sabdake sapa? Wonten dawuh. Dalang niku yang dalang sejati. Kejaba nglampahaken lakon kala mangsa yen ana wong lara, ana wong nandhang gerah niku bisa ngsadani. Inggih badhe kula cobi. Mangke Sinuhun Prabu Ndarawati kula trimapanaken wonten sak wingking kula nalika dalang. Mugi-mugi awit kersaning Gusti kula tasih anggadhahi kemanden mangke bibar wayangan cobi kula tak mbudidaya musadani dumateng Nata Agung Ndarawati. Syukur menawi kados mekaten. Lah niki kula tak perintah dumateng para rombongan kula supados nata gamelan lan ugi keliripun. Ki Gembut, Ki Ji lan ugi Ki Nur. Ayo gamelane ditata sing kanthi becik digelar kelire barengan. Mangan berlakune angin gugur agraning harga telir ginelar
gamelan tinata mapan wonten ing manah lan mahargya dumateng Raden Arjuna nggih kagungan kersa mantuk. Wasyaga nenggi sang dalang sejati sabda Kesawa. Wis lenggah ana sak ngajenging kelir ingkang rinengga endahing gedebok simpingan kiwa tengen wiwit tengen saka Bayu nganti Bayet. Wiwit saka Buta Raton nganti Kembar. Miwiti patalon ayakipun. Wayange diwiwiti ya nonton. Ayo maju. Dalang sabda Kesawa miwiti ngenya netepi dharma anglar kelir hambatar weriting lelampahan para kawula ing manah hilan nilaraken wis manira sami mirsani nganti suk-sukan sajroning wisma kothong lompong suwung mangkono cancut nenggih sang maling Janaraga andodosi wismanipun para kawula sarwi amendheti brana picis prayitna Kyai Semar Badrana. Kula aturaken ing ajeng bilih malingipun niku jarene tiyang manah hilan niku mirip kalih jenengan. Mula nggih ngresiki jenengan. Asma panjenengan kawula padha mlumpuk teng mriki omahe Dokotong. Cobi mang oyak mang goleki malinge yen kecekel mang beto mriki. Yo Kyai. Orek-orek jenenge Antasena. Reko-reko lagi berangkon lho, cilik iki lho. Nggih berangkon lho, pinter iki lho, pinter iki lho.
Dewa, Dewa dicekel. Ayo cekel, cekel. Ayo cekel, cekel. Lambene do mingkem ora. Enten maling munggah panggung. Nika reka-reka ngangge biskak abang nika. Ngangge blangkon nika. Mangku siter nika lho. Nika maling kula cekele dening samangke. Mara gage gatekno rembuke dalang sabda Kesawa. Ayo dolan siter lho, nyik lho. Lambemu mingkem dhisik. Cak-cakane manten rek malah kaya ngono. Kowe tak kandhani, Antasena lan kabeh para kawula manahilan. Wis marambah makaping-kaping panggung wayang diganggu dening wong sing ora tanggung jawab. Ana sing nyiram kelir nganggo umben-umben, ana sing bandem kelir nganggo botok. Ana sing ngancam dalang nganggo pedhang. Mongko wayang kuwi tontonan sing tentrem kebak ing reh tata krama. Mula gatekno rembuke iki sabda Kesawa. Sapa wani sing wani ganggu wayanganku, ganggu panggungku, musuhe sabda Kesawa. Nuwun sewu Ki Dalang. Nanging iki ana maling sing munggah panggung golek pengayoman. Maling mau kudu dicekel merga wis ngganggu para kawuling manahilan. Sapa wae sing ana dhuwur panggung wayang iki dadi tanggung jawabku. Aja ngganggu dalang sing lagi mayang. Mengko yen rampung wayangane perkara maling aku sing tanggung jawab ngrampungi. Yen dora mundur ndak bandem cempala sirahmu wi. Ki Dalang sabda Kesawa mbacutaken ngenya mayang. Hanya pengwujudipun wayang kekalih nenggih Bathara Kala miwah Sanghyang Bathara Guru ingkang den critakaken nenggih Sang Bathara Kala tansah nyolong bayi tanpa dosa den gaglak den pangan wani mangkono kaya nggugah rasane maling jana lho. Tak gatekake wis marambah makaping-kaping anggenmu ngumbar kamurkan mangan daging bayi menungso. Mongko ulun lak wis paring pranatan ya mung bocah Sukerta sing durung antuk pangruwatan saka dalang sejati sing kena ndok pangan ning nyatane kok kowe ampyak awur-awur. Rama Bukulun Bathara Guru nyatanipun jaman sakniki pados bocah Sukerta menika angel. Saben badhe kula pangan mesti dhisik kalah dhisik kalian dalang ruwat dalang sejati. Yen ngono anggonmu murang tata nyolong bayi saka wong tuane cetha lamun tumindak sing nista. Bathara Kala kowe golek wareg ya kena, golek mulya ya kena. Ning aja ngrugekke karo wong liya. Yen kowe duwe luput karo pangeran waton tulus anggenmu tobat lan gelem njaluk ngapura, mesti bakal antuk pangapura. Merga pangeran kuwi sipate maha welas lan asih. Nanging patrakmu nyolong lan mateni bayi iki dosa karo menungsa, dosa karo wong tuane bayi, lan uga dosa marang pangeran sing nitahake bayi mau.
kowe dosa karo menungsa dosa karo Hyang Agung yen kowe gawe dosa marang pangeran lan menungsa titenana sajeke urip ora bakal tentrem apa wae sing ndok gayo mesti mrucut satemah uripmu mung kegubel dening rasa getun lan bingung. Oh, dalang sabdo kesawa. Kados bledek sewu ingkang nyamber dada kula. Kula Cumantaka matur kula tingali sampun rampung anggen dika ngasta pedalangan ngrampungaken dhumateng lakon. Kula pancen dados maling. Ning anggen kula dados maling menika pados arta supados kangge njejontrok dhumateng para sentana praja. Kula mboten badhe dipun tampi dados prajurit menawi mboten ngangge dhuwit. Raden Astina. Mun sewu Raden Arjuna. Sak wutuhe tumrap katrape Janaraga iki ora luput. Ya merga duwe tekad kepengin dadi prajuriting negara, mongko dadi prajurit Ngamarta ki syarate kudu njejontrot brana utawa dhuwit marang piyayi-piyayi sing duwe wewenang nampa karo prajurit mau. Yen ana lakon kaya ngene nganti Janaraga dadi maling sing salah malingi apa pejabate? Haritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman legermu Duratmaka yektine duwe tekad lan niat ingkang luhur kaya mengkono yektine tumrape para Pandhawa babar pisan yen nampa kelawan calon prajurit ora nggunakake probiya apa-apa ning kala mangsa wong-wong sing ana sak ngisor kuwi sing gawe reka daya. Mula Palungguhan iki jeneng sira ndak tetepake lerena anggenmu dadi maling ndak tampa dadi prajurit Madukara. Aduh Raden matur nuwun Raden Janaka. Penemban Anoman wonten dawuh Kidalang nyuwun pangapunten lan nuwun sewu cobi Nata Agung Ndarawati menika radi majeng mriki kula tak nderek mbudidaya mugi-mugi Sri Bathara Kresna saged eling dumateng Purwadaksina. Repidem permanem wancine jago kluruk
parandene sang sato kaya ambisu melu nekseni dumateng Kidalang sabda Kesawa ingkang nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Awis tingkem netra kekalih kaya mati jroning urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati mangkono kaelokan sumunar mawa teja gedhe pangaribawane Kidalang sabda Kesawa dupilang saka pandulu pantah wenteh nenggih jawata ing untara segara Sanghyang Bathara Wisnu jumlorot candrané nganti kaya lintang alian manjing pring anggane nata Ndarawati dadi srana waloyane. Duk mungop paneng kaputa ing ukir martabak umirat neng soroting surya mega lan gunung-gunung Kresna pantulus hanyakari rumaos padhang petrawangan manah kula Kaka Prabu dene paduka sampun waluya jati temah mulya sinuwun Ndarawati kula nderek mangayu bagya kula nderek remen sinuwun iya nadyan kaya ngapa lan kepiye yektine Ratu Ndarawati ingkang diagung-agungake kelawan wong pirang-pirang kuwi nalika aku isih muda tumaruna Kyai Semar lak yo presa aku dadi branda aku dadi begal molimo madat madon minum main kabeh ndak tindakake mula bareng aku nandang roga nandang sakit ndak tampa kanthi ikhlasing rasa muga-muga kanthi aku lara bisa nglunturake dosaku sing sak gedene gunung. Kula nderek nekseni apik-apike wong niku yen ngrumangsani kleru lan ndodho marang keluputanipun. Ning wa sing wigati sakmangke sampeyan sampun waluya mila kula nderek bombong. Gandeng ingkang rayi Madukara menika kagungan kersa mantu. Mantu dumateng temanten kekalih nenggih Ndara Antasena kaliyan Dewi Manowati kula tak nderek matur. Tiyang gesang bebrayan bangun bali wisma mekaten namung sadrema netepi dharma. Supados temanten kekalih gesang linambaran katresnan miwah ngagengaken rasa asih. Ndara Antasena lan Dewi Manowati menika minangka talang utawi sarana saking Gusti ingkang nyipta bumi saisinipun supados samu barangipun dados sarana tumangkaring wiji suci mrepetep lestari lan tumangkar makhluk nenggih jalma menungsa kejawi saking menika
Tiyang rabi niku mboten namung bab pribadine manten lanang lan wadon nanging menika badhe dados pirantining bebrayan ingkang winengku dening keluarga tata krama lan budaya. Dados manunggaling temanten kekalih menika sami kemawon kalian njodhokake budaya loro sing ora padha. Bab menika mugi angrambahi dumateng keluarga ageng Bapa Margana sekalian Ibu ingkang ripalungguhan samangke ugi mahargya putra Biwada Siwi Mbak Siti Mardian Isroah SPD kalian Mas Elias. Mugi-mugi tansah pikantuk wahyune jodoh. Ayo.
Bul. Sorry. Anda nih. Roro luro.